Hajrah ingkang puspi taruh kasiliring samirana hamre sakar kadung kongas gandanya mawek raras ranane driya
cuma sebelah. Aduh sayangnya baju biru. Yuk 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 ha. Siapa namanya? Yuk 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 ha. Yang kelumputi. Saya kira belum punya rumah. Itu kayu. Itu kayu. Jendela kaca. Jendela kaca. Pakai keris. Pakai keris. Yang baju biru. Siapa namanya? Yang kelungkuti. Saya kira belum punya rumah. Itu kayu. Ho ya. Jendela kaca. Yuk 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 ha. Pakai keris. Cuma sebelah. Aku sayang yang baju biru. Siapa namanya? Yang kelumputi. Saya kira belum punya rumah. Oi, Ae, Os. Oh, ah. Lepar meliake ngomong ati rebut nyara pesan likat pagi berarti hati lino kasih petlaku cari
Wedang njaluk. Hei. Njaluk. Mas didoni idune. Prek ayo. Njaluk. Hei. Kok kocok iki? Ayo. Salam sik, Des. Iya, sabar. Ayo, Mat. Nggih. Mah koyo gong ganggung. Ayo, salam saya awak dhewe ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Kurang semangat. Baleni nek. Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki semangat, Met. Muga-muga sing nyauri mlebu surga, Met. Allahumma. Tambah rezekine sehat selalu. Amin. Awak dhewe tekan ndi, Met? Mriki kula Mari kae. Nggon Tekan. lapangan BBPPM. Opo kae? BBPP Johnson Fund. BBPPM PV. PV. Ah, Ya, betul. Alhamdulillah awak Sip. dhewe tekan kene, Met. Nggih. Ngebit diantar tak tinggal. Lah napa nih? Lek Rudi tak tinggal nesu-nesu. Wah, Tekan kene miso. rupane kok bubuh lho. Ayo. Lek Rudi lho. Ora apa-apa. Kalau ngerjani bakul soleng. Kat wingi ngenahi solengnya gue logut tok. Lah ya kowe pancen juragan logot kok. Laris saiki. Laris ya. Lek Rudi saiki laris. Alhamdulillah. Amin. Nggih, Amin. nggih. Nggih, amin. Alhamdulillah Tomet. Nggih. Pokoknya awak dhewe menghibur ning kene. Mas. Menghibur Lah, iya, dalam acara gelar karya nggih niki. Iya, kok Nggih. pinter temen ta iki. Ngenten mana? Bos e. Aku iki cok embuh. Asli cok kadhe cok pinter kene iki. Iya, pancen pinter ya. Nggih. Saiki ana Lek Rudi. Heeh. Ana Lek Rudi. Mas Rudi. Request bocah cah. Heeh. Lek Rudi nyanyi. Oh, Rek Rudu nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Gundul-gundul pacul. Kok gundul-gundul pacul? Ayo ngadeg Lek Rud. Sulingnya didengake kok ngadeg. Apa lah. Ayo sing sip kok. Nek sing suling iso rasa. Ah sing suling iso rasa. Wah, nguyu. Arek nyekel suling, ora iso. Wis sulingnya didekake tekan dhuwur kono, reko nyanyi. Oke? Ah, pokoknya. Kalau ngerjani yo. Iya ta. Bar Ayo, Mas Rudi. Ayo Mas Rudi. Iya dik. Iya. Iya. Request apa sih? Dan sing sip kok. Ya, yakin. Yakin lho. Ya apik disoleng barang. Oh, iya, iya. Double bayaran ngokeh kok. Apa? Apa? Ngadeg ke dugae. Nah. Aku apa berarti ini wis Dikerjain. keri ditinggal dhewe. Wah, dhewe paling kok diantemi kuwi Ora apa-apa bola dhewe kok. Ayo. Ayo. Kolo-kolo. Saiki lek Rudi sing nyanyi ya. Heeh. Ya iya yo. Ngono nek Kalau ke rasan nganu ya. malah Ini koyo ki Riko karo vokal iki lho. Lah, ya ora ora iso, apa-apa. ora iso. Wong Kudu ora- riko dhewek. Sing lagune apa sih? Iya sing sip kok. Sing sip. Sing sip koyo anu. Arek rodat-rodat Rodat apa ora luweh apa-apa. manut karo riko nyong. Heeh. Ayo. Hah? Eh? Tinatu ora apa-apa. Iya dinatu ya ora apa-apa. Tip X ya ora apa-apa. Wah tip ek nek pek gundulmu wis tip ek bareng. Ayo. Ya. Ajal. Tiut ngene sik. Gajal sik. Asik. Macan. Pring saiki ki rada waras. Lah napa? Bar mau ngombe wingi tak enehi wedang. Heeh. Campur logut pinter. Ayo. Ayo. Pendatangan Krishna. Yo. Ndi? Ayo. Oh iya. Apa ki tinatu ki tenan ki? Heeh, Mas Budi kene ora apa-apa. Apa ora kono rika? Kene wae. Iya. Manut wis. Langsung
Kiri gua sapa to, Des? Kowe to? Hari kok ngantuk tuh rasanya nyanyi nih. Ayo makane kuwi lho. Iya, iya, iya. Sapa lho ki? Kowe iki Lagu kurang sing sigrak ngono lho. Oh, kurang sigrak. Iki biasane tempone iki sing 8/8 ngono iki lho. Akeh iye, lek gendut. Lek gendut. Oh, ono job jangkrik kok gaya. Gaya. Ayo dia tadi ya krungu. Halo, iya Pak, kok saya tanggal 5 selo. Kepriye we. Ayo. Ayo sing telefone sing bianter Met to. Wah, aku tak sing nyanyi. Iya, soalnya aku ya urung semangat nek urung krungu sempritanmu. Ayo. Ayo Met. Ayo. Urung rapi disemprit neh. Ayo, rapi. Ayo Met, rapi Met. Oke. Rapake raine. Rai ini rasa rapake brongos kok rapi. Ngecek. Makane kuwi kalau rapake lho. Rek rudi ngecek, Met. Diweh tak tinggal terus ya. Alah wingi tak jak bal-balan offset wae kowe kok. Alah, ayo kan ning gol terus. Untune lah yo. Ayo Met. Saiki tak sigrake Met to. Sulinge. Ayo. Sulinge nggo sing ngebes, Mas. Bes, Mas. Sulinge ngebes. Ya beser ngono kae koyo. Riko kaya lagune yuk tempo main Met. Giat le jangkrik. Iya. Yuk. Ya. Arek lagune apa? Manut kene apa? Kowe Met. Kepiye kedak gedhe sini teh? Tak sogok ngono. Ora aja. Ayo. Kobro Mas. Tiut. Nah, iki. Diralsek. Nah, tidut. Ini ya. Ora jadi tak idoni wae. Ayo. Yuk, baik. Baik, untuk hadirnya untuk Panjenengan sedaya tentunya di si tembang hadirnya. Satu tembang untuk Panjenengan sedaya. Ono Mas Komet, ayo Met. Ayo si Met. Nah, iya siapa ya? Selamat datang seruan kami. Sulinge. Tiut ngono lek Rut. Nah, wis di bawah sih. Selamat datang di tempat ini. Ya Mata. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Ngasih. Riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Cakep apa? Cakep. Pas, untune sing ra Mas. Cakep. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Awas, Lek, gendut siap nggih. Yo, cap. Esot. Yahut. Oh piye, Met? Saiki mesti nyak-denguk tok. Wesut. Ayo, wis ngerayu. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang ke
mulai panas, Met. Mundur, mundur. Wedoke mundur iki. Wayahe dhewek iki. Mundur. Ayo, gantian lek Nudi meneh sing nyanyi yo. Siji ae. Ayo, Met. Ora sing awal ya. Alah mah foto iki gak nyanyi. Anu mau sing lagune Pawang Metu mau kae. Apa? Sing lagune Pawang Metu mau kae. Iya. Wis kumandang nang kosong ngono. Lah. Serbenti sih Mas Gus. Hah? Serbenti miki mesti dicekel andes to. Lomoh. Oh, sesuk dine tandon. Ya Rika kue, rano sing dodol kue. Kaya mau kan. Kaya ora iso jejeke tiba petuk. Ngatek juk duncali ya lho. Kira lagune sek to. Ayo. Endi pawange mau ora ketok e. Turu. Pawangi ngelep. Iya. Anu kose. Kerise yo, Mas. Ini yo. Ketua lapor.
Pikir jalan coba jadi paman jadi kabeh. Awes api ngono-ngono kok aku ndek bani kok. Kotruk. Hah? Kita apa? Dumit. Oh, meneh. Meneh. Ora nek kowe ngomong nek kowe. Aku ora apa-apa. Ora apa-apa. Asin e. Ini pawange lho wis sadane. Kamu jangan lecet aku dia. Lecet mak kabure tengi. Nggih niku Pak Dokter, suntik mau niku, suntik mati. Ayo. Ayo. Gelem disuntik kowe, Des? Aku mau tekan kene ojo. Tak suntik ya. Ojo. Apa nih? Kok mambu? Hah? Aku mau ning kene mangan sundel bolong. Aku iso. Kae ning kono. Ana sate sundel bolong tak pangan mau. Gundule piye? Oh, gundule dubet-dubet ngono. Amah dipateni. Kowe kon merban maksudnya ngene iki. Apane? Ojo ku gantung. Alah, Jeh. Met. Awak dhewe dadi pawang wis. Wis. Merjane aku urus dhewek. Sing wis sepisan iki aku urus pawange ngono kuwi. Lah kok iso? Wae. Wah, kuwi Apa? sebuah tradisi. Sebuah tradisi. Ah, ah. Ya wis, Jo. Iya. Kita jekelitang bola. Siap. Jekelitang. Yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Bubar-bubar ora ono apa-apa. Oh, lah. Yang ngene iki lho. Sing jenengane wong golek duit. Matur suwun. Iwas duit cedek. Aku terdera-dera. Mat mate. Ayo, sing urung. Kopi rumah kuwi ora santo wis saweran iki kan, Mbak. Preman. Gak preman om ya. Uang masuk. Parkir. Beri tepuk tangan dong. Terus, tak panik.
Yuk yuk. Sekor Maron Indonesia. Ilmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosane Setya Putya pangegasing dur angkara Angkaraku neng anggo tanggungku mulu kekolongan niro dari lokola kering kopsi yeten barang babar tadi rupito yo os Bapak Putu Tutu mantu Tutu guna Sabamu ing sada Pencokane lambung kering Wismo si pucuk buta kuwoyo yang sinau aja karo ora turu bakal ora guna nganggo mikir nganggo ati besok gede bakal dadi wong mulya
Pus bejane awak mami Nanggeles pangestu ning dasar gembeng kong situ making leno Manis
Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis nan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang Nuhania. Awas Sungguh manis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang sepanjang sungguh manis nan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang Ya, gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan sudah Anjay, hadir. sudah hadir. Jauh-jauh sampai Klidon. Piye? Ngaglik Sleman Eh, ya. piye, Mbah? Sing penak. Sing penak. Oh, ulo. Apa? Ulo. Api. Api tanggane ta? Apik to nggone ta? Ah, ini di mana Mas Usdi? Nah, yo neng ndi? Takone Neng ndi? Mbak, Neng ndi Jal, ayo ngendi? Nah, iki neng endi iki? Ora Mbah, neng ndi Mbah? BPP MPV, Seni dan Budaya. Seni dan Budaya. Ah. Dalam event gelar karya. Iya. Ini Balai banyak Besar. sekali. Apa Mas Kusdi? Hah? Balai Besar Pengembangan Penjaminan Mutu Pendidikan Vokasi Seni dan Budaya. Budaya. Iya. Cik. Tapi gue ngopong andes Piye nih. piye. Apa nih sih gede tenan. Nah, terus apa?
tapi mesti oleh monggo tarik dulu. 3, 2, 1 Sekarnaron Indonesia. Yuk.
Iya. Jalan-jalan di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima. Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Nyepara ke tindak tanto putih luhur, nyepara ke tindak tanto putih luhur. Kanggo gayo murip bangsa adil makmur, kanggo gayo murip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat kebrayaan kang luhur, gotong royong sifat kebrayaan kang luhur. Wis tinatah duwe watak kudu jujur, wis tinatah duwe watak kudu jujur. Ing nasti timreng tumindak mulai kasir, ing nasti timreng tumindak mulai kasir. Kegawa watak kang sifat adil, kegawa watak kang sifat adil. Urip aja tumindak kang imo, urip aja tumindak kang imo. Den jumbono citra ayu bangsa kita, den jumbono citra aning bangsa kita. Eling-eling tanang gawe pakarya, eling-eling tanang gawe pakarya. Aja kongsi milik ning duwe ing liyan, aja kongsi milik ning duwe ing liyan. Jalan-jalan di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima. Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Nyepara ke tindak tanto putih luhur, nyepara ke tindak tanto putih luhur. Kanggo gayo mulai bangsa adil makmur, kanggo gayo mulai bangsa adil makmur. Ayo jel. Tembuh. Iya. Pendoke ucul Mas. Pendoke usul. Oh. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya.
ayo. Lali